Mas Yudo. Inggih, Pak Petro. Mas Percil. Nggih, wonten dawuh. Niki wau tembang-tembang lawas sing dijudah meneh, Mas. Sampun diaturaken. Judah mutiara kependem nadan kuno ning mirasa. Sik eco. Arepe roh anyar ki mesti roh lawase. Leres. Arepe roh bener kala mangsa dadak ngliwati luput tur salah. Utawa klerune. Wonten tetembungan sepira to gedene sangsara yen tinampa mung dadi coba menika leres. Terus Nggih niku tok. Angge tulak ana itu Mas Percil gini ku tak kaya mbok duwe penemu dhewe lho ra. Lah sapane sing ditemokne wis nyambut gawe ya wis rampung ngene. Iya. Ngerusu enak nyambut gawe. Iya. Aku ben ngomong sampean rusoi ae Mas. Lah. Ning Nong Nining bathuke nonong becik apa wong urip ning alam donya sae tata lawan budi utama yen dikakat sing dawa urip mung sadelo ya mas. Wah, dan dagelan ki dagelan handal ya, Kak. Nggih. Uler kambang lho. Wis roh ki lek ndak wis wong judul tenan lho. Lah nyapa lho Bagong ya mending. Ah iya. Bagong. Bebasane Suwe ngunduh lapa rugi gedhe wong utawa nafsune becik timbang bener lupute ya pilih ya dalan sing bener aja mingar mundak kebling wis kebacut mung tengar aku dah Mas Yudo Mas Percil itu. Pointer liya. Kuwi didangdutne ya kena, Mas. alah Napa kene? saged Piye to? ayo cobi ibu-ibu Becik adik-adik. apa wong urip neng alam dunya. Tinggal tata lawan budi utama yen dikakas sing dawa urip mung sedelo ya layo mas Bebasane suwi angge apa rugi gede wong sae becik nganggo ditimbang Ilio dalan sing bener aja mingar-mingar yen mingar mundak keblinger yen wis kebacut wong tanggar-tanggar Sayang penak awake dhewe ndak penak pripun. alah nggih napa ta digawe penak mawon lho anu Pak Petro. nggih Ngoten lho. santai Urip ora usah digawe sing bingung, digawe sing Betul. kepenak ngono. Cocok. Monggo nglajengaken lampah kangge para kaneman. Goleki laras lho. Wah. Laras neng Nong nong. nggih. Oh alah. Ing Maya. Alah sapa sih? jagone guru Rame suarane. balik kuriratna. Ate senenge sedulur tani. Bebarengan nandur pari. Srengenge nyunan kulon parane. Panuke ngote ana kita. Mati jam
dhisik arep memperkenalkan tembang-tembang Tulungagung, Mas. Nggih, siap, siap. Iki lho seneng aku. Mesti nek coponge iki. Alah pocong. Bocong. Duk iki Asmara Dana. Wah. Mas Marandana. Lah kong ora nyapo pucung ora tok nile nyapo. Ngelmu iku. Asik. Ape. Mas karo jumeneng aja iki. Iya. Lah mboten lho Pak lah. Ora Betul. Pucung otik lho, dulu. Betul Pak. Karo jumeneng to, karo ngadeg to. Iki nangkap barang kok saya. Mboten Pak Eko saestu lah. Ora tidak. Mboten Pak Eko. Ora cengkoke sampean ngarep ta? Ngarepmu mau lho pengen terus. Ngelmu iku wah kelakone kanthi laku wah lah Pak Eko wis Pak Eko sinau Ayo to lah. Biasane kan kebisan iki jadi lakone kanthi laku pite pale cambung biasane niku nek lare-lare nggih. Kancane lek muni ngene. Wong iki lek adah angel itu. Arepe pola rono wis digawe-gawe arep pola rene. lah iya salahe cadah nggih niki napa Asmara Dana Iya no, Puri Ratna iki tak turke Bapak Dawud. Tembange Kencana Wungu. Bapak Dawud nggih Asmara Dana. Asmara katresnan Dana weweh, Dik. iya Ayo, Bro. Kowe ditunggoni sisiramu ya to, Bro? Boten. oh sing anyar Wah, sisiran sing anyar gede kok. Sing gedhe sing kulino ngeteri donat iki lho, Dik. kapanane enek wireng Oh. Ayo. Sabdane sang raja putri Sabdane Sang Raja Putri. kacedhake swayem burung kang bisa maca mordane Heyo. Adipati ing Blambangan Ginanjar dadya garwa Lakon Majapahit iki berarti Iya, Damar Wulan Ratu Damar Wulan. Diayu Kencana Wungu ngutus Damar Wulan mocok murdane Wuru Bisma ya si Minak Jinggo. Minak Jinggo. Iki lho ceritane. Iki Dik. dawuhe Kencana Wungu wewaton wangsite Dewa. Dewa Daturake Kencana Wungu langgam mlebu dangdut. Ya.
Cai catul cai ci buntul cari banyak doke baju kari siji tul cai nak cai catul cai ci buntul cari banyak doke baju kari siji abang rendero londo etan siji kuburan panjang Aku nyuwun saiki Mas Percil karo Mbak Elis iki mau berduet apa lagune aku rasa menentukan. Lah. Nah, iki lho. Ya Mas Yudo. Nggih, cocok.
Aku pengen meruh ya duete. Lagu enggal mon nggih. Napa niku? Sing enggal mon. Sing enggal napa? Jambu alas. Jambu alas. Alah. Kawak. Kawak. Loh, ngene lho Mas. Tentang lagu tetap bisa, tapi penggarapannya setiap orang loh. Dagel iki bahane padha ning carane ngecak. Ngolahe. Oh, ngono. Jenengan nyuwun mawon nyidam pentol apa jambu alas? Jambu alas. Kan ngidam pentol nggih kenging. Ya. Lah, mbok jambu alas ae lah. Jambu alas. Sik njejal ditanjake. Wis dicampur Dik. Nyidam jambu. Nyidam Coba. Dicampur. Kelingan manis eseme jur kelingan Rambah kemuyunde kasih sayange karepati lakon dadi duweke Sik to, iki janji. Jambu alas versi apa to Mas? Versi yes. Sampe Musik kok ngerti? yes. Lha iki lek aku Kusuma budaya ora nutut. Wah, aja ngeleh-ngeleh jeneng iku dikira tenanan ora. Aku cuma Wardani malah nutut to, Bos. Mas Yudo. Napa? Ya sampean jambu alasnya versi piye? Niki yes niki mau. Oh, aku lho ta. Oh, sing alus. Tekan ndi, Dik? Sabira, tekan ndi? Tekan Sayange wis tuwe. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kebacut tresno. Nelongso rasane ati. Iya, hei. Biyen aku ra kelakon dadi bojone. Hop. Jawa Barat. Hai. Jawa Barat niku wau. Oh, iki versi yes iki. Nggih. Jenengan mboten nutut, Bos. Ndak nutut. Tapi Harusnya cengkoke ndak cengkok roh, Jawa yes-yesan Barat ya. iki, Mang. Napa? Cengkoke Jawa Barat. Saya. Ra kena. Pripun? Jambu alas napa nyidam penal, Pon? Jambu alas. Oh, iya. Pripun nak lintune mon? Mboten apa, Bos, lintune mon. Apa jan itu? Jambu alas, momone jambu alas nonton dulu. Iya jambu. Aja to, Dik. Alas jambu. Ya diaturake. Ya, so. Hei, ya kok. Hei, ho. Kelingan manis SMP.
Pripun? Oh, apik. Alah kandhane. Ngene iki liyane Mek. Iya, Mas Yudhar Mas Perseli pancen Lah tapi lah musiknya mboten kusuma anu budaya pedhot to, Bos. Kirang nggih, marai ya wis Susuma Wardani. Hebat. diwasaku Dandan mlipet rambut kulengane komit malah kowe lunga plencing ora pamit mit. Rada halus sithik. Ya siap. Lungiting asmara. Cocok. Iramane pertama keroncong Nggih. mlebune ning dangdut. Diangkat teng dangdut siap. Nggih. Mang, Nggih. ayo njajal, kaya ngopo? Ya, kowe pujaan Panggah. Nyek. Sebrene aku Seprene nggonku ngenteni janji prasetya ning ati. Hop. Wah. Kuwi ngono nggae musik akapelane ya kowe. tapi sone enggak penak iki lak akapelane. Sone ngeter, Bos, lagi akapela lak saiki. Tak kender deng. Sae jane pemenek karet. Lah, iki enak-enak. Oh, nanti ge sesuk ya. Cita. Cita. Seprene nggonku ngenteni janji prasetya ning ati. Hop. Wes ora usah. Kender. Biasa ya kena tapi kademen ya, Bos. Iya. Enak wi. Ayo diaturake, Mas. Ayo mlebu karo keroncong mlebu ning dangdut. Nggih. Nah, iki. Yuk. Gua dados sih, Mas. Yuk.
nggih, horeg pokoke. Nggih, Mas Yudo, Mas Percaya. Siap Pak Niki Eko. lagi guyonan gegojekan wonten dalemipun Bapak Haji Ahmad Nurroini. Nggih. Kanjeng Ibu Sarah wis sawetara dangu. Nggih. Mbok menawi wonten keluputan, wonten kekeliruane nyuwun agung isih samudra pangaksama. Nggih. Mboten duwe niat ngelokke terus nyepelekke marang sepadha ning kabeh Mboten. niku mung damel sono Nawa itune hiburan. namung hiburan Guyonan. guyonan nggih. Sing baken dipepuji mring ngarsaning Gusti Allah taala mugi-mugi sak pungkuring pahargyan menika kalis ing sambe kala mboten wonten Amin. alangan sunggal menapa. Amin. Amin. Bapak Haji Ahmad Nurroini Kanjeng Ibu Sarah. Amin. Tansah pinayungono kawilujengan dening Gusti kang murbeng dumati. Amin. Amin amin amin. Tole sing ditetake oleh Muhammad Faris Asmi, muga-muga ya bener-bener dadi pemuda harapan bangsa. Amin. Taat bekti karo kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa negara dan agama kepercayaane. Amin. Insya Allah sok kapan-kapan Monggo. panggil malih Mas Yudo. Derek Siap akan- monggo Terima nderaken. kasih.